Sri Narendra medhak saking puri busana keprapon Sri Narendra medhak saking puri busana keprapon kinerebet padaya yu warna nira lir pendah Bathara tumurun lir pendah Bathara tumurun sari-sari yang sukma ati linangkung payungono panjenengane ingsun wis tungkap mangsa kala dumawaing kodrat ilo-iloke jaring para kina ingkang wonten pundhita wae ingkang wonten taman kasatriyan Ati Candrakirana wonten ing tlatah Dukuh Sokar Kelurahan Winduaji Kecamatan Paguyangan sinten ingkang sampun mlebet wonten ing sasana rinengga atmajanipun inggih menika Bapak Warsiti Wartim dalah Ibu Daryati saking tlatah kasatriyan Desa Karangbawa Kecamatan Aji Barang ingkang apa parap sang bagus inggih menika Dedi Julieto ingkang sampun ngagem busana kaprabon kinalung meladiri nonce kalawan Cinandra Prabu yatur Prabawani sang Siatmaja pengantin putri kanthi hamadha kandhipun sang Sinata kanthi pinethuk ati caranipun inggih balang gantal sang Siatmaja pengantin sarembit tansah hapakuti catur netra catur ngarani papat netra mripat padha saknalika sak panggurat sang Siratmaja pengantin putri ambalang gantal dawah wonten ing samparanipun ingkang garwa menika Mas Bagus Dedi Julianto dene sang Siratmaja pengantin kakung ambalang gantal dawah wonten ing jajanipun sang Siratmaja pengantin putri paripurnaning adicaranipun menika balang gantal sang Siratmaja pengantin putri sang Diah Ayu Surya tining sikapuri lenggah katrasaken adicaranipun menika adicara pitahantikan pitahantikan dene samparanipun sang Siatmaja pengantin kakung sang Bagus menika Dedi Julianto menika sampun nglepas gamparan sampun nglepas gambaran samparan sigra jinunjung tinapak saiki ning tinu kebing layak pratala padha sakala kanthi kaseksen sakurebing langit sak lumahing bumi kapitak biar pecah padha saknalika manunggaling kuning putih ing telur tansah manunggaling atma sarira manunggaling kama sarira paripurnaning adicaranipun menika pitahantikan sang pengantin putri Diah Ayu Suryatini sih amundut pokor kencana ingkang isinipun sekar mawar melati setaman ingkang kalih hamiciki samparanipun ingkang garwa mugi tansah pinaringan bagya mulya kang lumampah bagya mulya ingkang kepanggih konturipun sang Siranata ugi tansah pinethuk dening Mangala Yuda cacah kalih ingkang sampun ngasta
kembar mayang utawa ing kawastanan Kalpataru Jayadaru minangka tandha nambut silaning akraminipun inggih menika Sang Dyah Ayu Suryati ning Sidalah Sang Bagus inggih menika Dedi Julyanto. Oke, ketika kanthi sinambut dening sanggiyaning keluarga para mamudha taruna miwah carana madya. Paripurnaning adicara siraman saparang Sang Siratmaja penganten kakung Sang Bagus menika Dedi Julyanto. Junjung derajat. Junjung derajat. Dene Sang Siratmaja penganten putri menika kedah sagah anjunjung derajat martabatipun garwa kinasih. Sri Narendra kawinu luweh jagat raya rinaras katining kandha kudu kedhap kadya kedhape kenyotan tinari krama tan karuna karenan panjerahing siti sidem permanem dene panjane bening menika bapa Ame Margara sapunika kedah dados tepa palupi tumrapipun putra putri kinasih. Dene panjane ingkang bapa menika kedah saged dados patuladan ing ngarsa Sungtalada. Dene sang pengantin ing madya mangun karsa dene ingkang ibu tutwuri Handayani. Sindur pinayang katrasaken adicarane menika adicara bobot timbang. Tegesipun boten badhe hamilah-milah pundi menika anak mantu pundi menika anak pribadi. Sedaya menika kapetang dados putra putri priyangga pribadi. Paripurnaning adicara bobot timbang. Katrasaken adicarane menika adicara umbul donga. Umbul donga Jawa ingkang badhe kapadipun pratiwisaken dening panjenenganipun bapa inggih menika Bapak Ame Margana kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma tejayakna lumuting pati gumanti kayuana. Cahya manek mancur soroting Allah. Cahya manek mancur soroten Nur Muhammad, cahya manek mancur soroten Nabi Allah Yusuf alaihi salam, cahya manek mancur soroten Joyok Sumo, cahya manek mancur soroten Nini pengantin kaki pengantin yang mereka masih bagus Dedi Julyanto dalah Sang Dyah Ayu Suryati ningsih ijo royo-royo kadya godhong trima manyar-manyar kadya temanten anyar. Mugi-mugi Sang Siratmaja pengantin sariwit sasampunipun pinaringan donga dening ingkang bapa mugi tansah pinaringan wiji sawiji mulane dadi mbok pinaringan wiji putra dados putra ingkang waladun sholihun putra ingkang saleh putra ingkang saged mikul dhuwur derajatipun tiyang sepuh kalih mbok pinaringan wiji putri dados putri ingkang salehah lan mugi-mugi Sang Dyah Ayu Suryati Sidalah Sang Bagus Dedi Julyanto ingkang badhe hambangun badhe wisma badhe keluarga dadosaken keluarga ingkang rukun jodoh ingkang langgeng. Mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa hidayah. Amin amin ya rabbal alamin. Sasampunipun pinaringan umbul donga tiningkang bapa utawi kawinisuda sang penganten saribit kalenggahaken wontening sasana rinengga. Dene panjenenganipun Bapa Ame Margana menika sampun amisuda sang putra putri kinasih. Kacar kucur ewos ketos palawija cinampur jagung kawak kedelek kawak kapulata. Menika sampun cinampur kalamun cinampur manunggal dados tunggal kawastanan guna tampa kaya. Kacar kucur kanca dadi sedulur sanak dadi kadang
Bebasanipun ingkang celak manglung tebih tumiyung sami asok bulu bekti. Gelondong pangareng-areng peni-peni raja peni minangka dadi kanugrahan sang pengantin Sarimbit. Lihat kamera Mbak Surya ini Mbak Ning. Nggih, diparingaken Ibu. Nggih, sampun paringaken. Bapak Ibu yang hormati, paripurna ingkang cara kaca kucur katrasaken adicanipun menika Dahar Kempul Bocana Gandrawina. Cinampuran lawan kaya dene ana pala kumandur pala kasimpar pala kapendhem. Sasamu cinampur ugi pinaringan raos menika wonten raos asin, raos manis, raos kecut. Adicanipun menika Dahar Kempul. Bebasanipun abot enteng. Menika badhe dipun sarang-sarang kanthi sengga. Abot enteng badhe dipun sarang-sarang kanthi pingkul dening sang raja pengantin Sarimbit. Tirta wis ngarani banyu wening. Dening prawan ting dene kula wau wanci tabuk wolu menika sampun kawini suda wonten ing Masjid Agung Abdonikah. Dene Mas Bagus menika Dedi Jurianto ingkang sampun ngucapaken kalimat syahadat agung. Ingkang sampun katampi dening panjenenganipun Bapak Pengulu Kaseksen Bapak Wali, Bapak Saksi kanthi ucapan sak. Sak undang-undang negari, sak ugi undang-undang agami, set panggang utawa pedhot panggang. Pedhot panggang menawi dipertiteni sang Jatmojo pengantin Sarimbit. Dan Ibu yang saya hormati, sebelum mati cara beset panggang, Mbak Ningsih dan Mas Dedi, yuk coba kasih aplaus yang paling meriah. Tepuk tangannya mana? Ayo Mas, tarik. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, yuk bareng-bareng yuk. 3. Dipupune oleh samarane ya alhamdulillah. Mbak Ningsih pikantuk samparane berkah saka barokah ingkang badhe paring sugeng dhumateng panjenengan Bapak Amir Margono dalah Ibu. Sapunika katrasaken semangke sungkem dhumateng panjenenganipun Bapak Wasiliyarti dalah Ibu Daryati. Bapak dalah Ibu ingkang hormati hati caranipun sukeman kanthi kumiri kending sakti mulya. Sang pengantin putri amundhut duwung utawa lelandhep. Berikanlah sembah dulu kepada Ibu Mbak Ningsih, Mas Dedi. Ibu tinampi sembah sungkem Ningsih Ibu. Kathah kalepatanipun Ningsih tumrapin Ibu nyuwun agung ing pangapunten. Dan Ningsih mriku enget Ibu sak laminipun sangang sasi sedasa ditur wonten garapane Ibu. Ngantos Ningsih mijil saking garapane Ibu menika tesi jejabang tesi kotor. Ibu swarganipun Ningsih wonten samparanipun Ibu. Bapak tinampi sembah sungkem Ningsih Bapak. Kathah kalepatan kekilapan Ningsih tumrapipun Bapak nyuwun agung pangapunten. Tanpa Bapak Ningsih boten dewasa, tanpa Bapak Ningsih boten ageng. Bapak Ibu tinampi sembah sungkem Ningsih dawuh wonten ing pangkon minangka tandha dene Bapak Ibu menika kanthi tresna welas asih tumrapipun putra putri. Ginentos Mas Dedi Julianto sungkem dhumateng Bapak Warsitiparti. Berikanlah sembah dulu Bapak
tinampi sembah sungkem Dedi Bapak kathah kalepatan kekilafan Dedi tumrapipun Bapak Nyun Agungi pangapunten tanpa Bapak Dedi mboten dewasa tanpa Bapak Dedi mboten ageng Ibu tinampi sembah sungkem Dedi Ibu kathah kalepatanipun Dedi tumrapipun Ibu Nyun Agungi pangapunten Dedi menika anget Ibu saklaminipun sangang sasi sedasa dinten wonten garapane Ibu ngantos Dedi mijil saking garapane Ibu menika tesih jejabang tesih kota Ibu sembah sungkem Dedi tinampi Ibu paripurnaning adicara sungkem padumateng Bapak dalah Ibu kinentos tangannya Mas Dedi dicium Mas Dedi tinampi sembah sungkem ningsih Mas kathah kalepatan kekilafan ningsih tumpahipun Mas Dedi Nyun Agungi pangapunten Kang Mas monggo kita sareng-sareng kanthi ambangun badhe wisma bali keluarga dadosaken keluarga ingkang rukun jodhe ingkang langgeng lamun keping dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rahman amin Bapak Ibu ing warati sapunika katrasak adicara dening menika adicara foto pangapit siang punika baik sukses mempercayai bersama Motorika Foto Studio yang hasilnya sangat memuaskan untuk sang pengantin menghubungi Motorika Foto Studio. Kasih gaya bebasnya Ibu. Iya sampun. Iya. Konsol Mbak Ade. Nggih. Persis maneh. Pasir maring ngendi? Dawan-dawane ganjaran segera. Segeranya selagi. Apa iya? Dawet ayu dawet ne panjang negara. Walololololo. Embus mentala kanjel. Inilah persembahan Ibu sukses Rengsana bagi masa Mbak Ade Riyadi dari Kemutuk Banyumas untuk para calon pengantin untuk dicinakan untuk Tatarias yang sangat bagus membicarakan untuk Bayu Sukses Wedding Organizer dari Kedua Cipanas Jasa Gedung oleh Pak Kuyang. Pakai coba tambah, mohon silakan hubungi Mbak Ade Riyadi. Kalau membutuhkan juru foto, juru syuting yang hasilnya luar biasa memuaskan para pengantin, silakan hubungi Motorika Foto Studio. Acara yang apa?
Mira. Iya. Terima kasih Mbak Ade. Iya. Dan Mas Dedi. Nasi ada pada nasi putih yang ditaruh dalam tempayan, di situ dicampur dengan adanya lauk pauk, ada ikan asin, ada daging ayam, daging sapi. Setelah diaduk jadikan rasa satu, rasa yang halalan thayyiban. Ya, Mas, sawerane mangke nggih. Nah. Nggih, niku mangesi nggih saweran. Ya, Mbak Ning dihitung Mbak, Mas Edi. Berapa Dek? Berapa? 30 juta. Mas Dedi berapa Mas? 35 juta. Alhamdulillah 65 juta jadikan satu. Nggih. Mau disimpan apa mau disawer? Disawer. Iya siap Mbak nih ya. Oke sebentar, jangan disawer dulu. Sebelum saweran kita ucapkan dulu ya sama pengantin, siap. Coba kalau Pak Dalang bilang selamat menempuh hidup baru, sah gitu ya. Oke tangannya di atas semuanya, coba yuk Pak suara, selamat menempuh hidup baru. Yuk di belakang. Ini. Iya. La ilah Mbak, nang apa gue? Ya ilah nyono permen siji. Lah, lumayan. Oke. Sampun nih Mbak Ade. Sampun gitu ya foto-foto. Nggih. Oke, nggih sampun Mbak Ning. Kini kan menjadi nyata, waktu telah menjawabnya. Cinta tulus sederhana, bukan hanya sekedar kata-kata. Kini tertulis namamu dalam bait kecilku. Satu ingin ku pinta darimu, melangkah dalam setia. Siapa sih Bang? Oke. Selamat menempuh hidup baru. Selamanya Kurang keras. Kurang lagi. kau selalu di hati. Bersemilah tanpa Oke, yuk selamat menempuh hidup baru. Walau dunia berubah, tak mampu mengubah rasaku. cintaku Padamu kini tertulis namamu dalam bait kecilku. oh, satu ingin ku pinta darimu, melangkah dalam setia, gapai semua bahagia ini untuk selamanya. Kau selalu di
selalu ada di hati. Semilah tanpa Bersemilah tanpa berhenti. dunia berubah, Dunia berubah, tak mampu mengubah rasaku. ubah cintaku padamu. Cinta kita bagaikan Adam dan Hawa, terukir sejak awal mula dunia, dipertemukan dalam takdir yang satu. Meski badai datang, cinta takkan layu. Kau dan aku melangkah bersama, menemani hingga ujung cerita. Jatuh bangun kita lewati, namun cinta tetap abadi. Seperti Adam dan Hawa, diciptakan untuk bersama. Walau pernah terpisah, takdir membawa kembali cinta. Seperti langit dan bumi, saling melengkapi tak terganti. Cinta kita selamanya, seindah kisah Adam dan Hawa. Langkah kita tak selalu mudah, kadang luka pun ikut menyapa. Namun cintamu jadi pelita, menuntunku di tiap doa. Seperti Adam dan Hawa, diciptakan untuk bersama. Walau pernah terpisah, takdir membawa kembali cinta. Seperti langit dan bumi, saling melengkapi tak terganti. Cinta kita selamanya, seindah kisah Adam dan Hawa. Kau belahan jiwaku, tak pernah ragu cintamu. Meski waktu menguji, kita tetap satu hati. Seperti Adam dan Hawa, diciptakan untuk bersama. Walau pernah terpisah, takdir membawa kembali cinta. Cinta kita